Ini para bergatau kausa putih saking mulya pamira ngajaken atus lagu nuli ngatur pambekayana saking kang haturkati yen awit saking kaos bombong mongko berimalah kan borong saged timbang badan mriki bebasan kadya kajurukan ukir sari kablah pangkopeng sekaten batu sanggup tutus semana genyoha kaya timpang andika pasai madri buahipun dumateng Bapak Suparjo. Jenipun Bapak Suparjo jelajaran Bapak Slametjo Bapak Tarno. Kanten menika unjuk pemberian kula kasambut driji biasa sedya sasana pangrika kasebatan. Matur nuwun. Matur nuwun pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu awis saking sedulur sedherek Gusti kang werda pisan. Mugi tansah kajiwa kasarya sagung para tamu sumaramban sadaya. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pingsepuh, para sesepuh ingkang tansah pinanggih. Bapak Ibu sagung para tamu sirbahan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kaidi Dalasan Ibu sumaramban para panonjong putra pinanggih kagum ingkang saking kampung Ngadi Piro Ngadi ingkang satuhu winadu bagian mulia. Amit mugi linetak ning sarusipun miwah pinepih saking Dudu Pandu ingkang lenggah menika kula paripaksa ngadhep wonten ngasa panjenengan sekalian awit kula sinaraya dening panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian karo ingkang saperlu matur ngaturaken monggawi kados sing keperluan ingkang tinelar ing siaran. Namung saderengipun matur langkung rumiyin ingkang kan menika kula tindere ngaturaken raos puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah inggih awit saking pinten-pinten sing kamerahanipun ingkang pundi ingkang kan siang menika panjenengan kula saged ngestreni moncah tumapa ing gati ijab panggih putra pinanten ingkang gasih menika. Mugi-mugi tumapa ing gati wiwit purwa ngantos wasana mangke tansah kangge. Sagung para tamu sidang ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Sumarno Jalan Ibu ngasturaken kawilujengan menggah rawuh panjenengan sekalian sinatan atur panuwun ingkang tanpa pindah. Diri Bapak Soibu sampun kepareng netepi menapa ingkang dados petakan kawuri antesipun ingkang samya bepisahan. Ing wasana mugi sedaya nggihipun samya lelampahan. Namun yen pangapunten Bapak Ibu bilih cawan panjenengan ketinggalipun kirang katampi kanthi tata ingkang jaga. Kerawan panjenengan kirang katampi kanthi bubuh aruh palenggan ingkang kacarisaken bilih boten dijupuk kaliyan palenggan panjenengan wonten madyanipun maju langkung-langkung papan pawiwahan ketinggalipun menika lapangan ingkang bibar kang dibal-balan. Saengga kalajengaken kanthi papan resepsi ingkang menika estu nyuwun andhaping samudra pangsami dumateng para ingkang sampun kepareng rawuh pundi. Estunipun kula menika tansah sedherek ingkang saking Ngadi Piro. Pak Ngadi menawa tindak mriki. Oh, Bu Nadiwa matur salam kula dhateng Pak Ngadi nggih Bu. Nggih. Pak Sagiling mboten wetan nggih. Nggih kados sedherek mawon ingkang pilih kula nate tepang lan dalem menika mboten rawuh sungkem lan salam kula katur para sedherek Ngadi Piro. Risal dipun Bapak Ibu menapa ingkang dados wigatos ing keperluan ing kalenggan siang menika kula bilih panjenengan sampun ngawiningani bilih panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian garwa kepareng netepi dademaning sepuh mula kramaken ingkang putra Roro Ayu Nur Dwi Cahyanti gawe saking pepesing kodra panguwis Gusti Kang Maha Kuwasa panjenenganipun sinatu prami pun anak bagus Jasun dari Sekian
Setiyono putra Tanoyo putra kapungkur Bobo Kaidi dalasan ibu Mistaria saking Ngadirono ijab kabul sampun kasanan Ngadibiro ijab kabul sampun kasanan dinten kepala wau wilujeng tanpa pampeng lan ing titiwanci menika putra gakalih sampun tinangsulan pustaka pikukuing palakrama miwiti hamelai baitane Gaganaku ing pengajap mugi-mugi putra pirangan kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang sejahtera bahagia wiwit titiwanci menika ngantos pungkasaning gesangipun lan ingkang dilarengono talining kaperang wujuding putra pinten Mas 2 3 5 sekawan nggih sakniki niku wong tuwane kathah sing kepiran anake akeh ya kepiran anake sithik ya saya kepiran apike akeh mawon ning niku sing bedahipun anut keluarga rinancang aja terus berubul wae ning anake ora akeh mekaten ibu bapak panjenenganipun para ingkang mangun pisan mugi-mugi keluarga ingkang enggal menika tansah saged dados tepo paruti brayat-brayat sanepipun. Ibu bapak ingkang kawasi senajan tepi saderengipun sampun karancang arake para dene tumapa ing ganti ing dinten menika kathah seretan kejiwanipun langkung-langkung tumandu ing pasegar pilih pirangi raos estu nyuwun kanjengaken sampun lan ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pamrih dumateng para sanak kadang tangga kepale ingkang sampun keparengis atur ekdu berpikir wujuding penggawean bau suku inggahipun Dharma Prabeyo ingkang sedaya kala damel rancak sarta lampiting alasan sedaya kaliyan Bapak Sumarno Sabrayat Bapak Sumarno boten saged atur piwales kanthi tata lair yang mengkabarakan wonten atur dalem sejaman ugi sedaya kasayan kabunan kala budi kantor lalu sapraju sepuluh mekaten panggereng manah saking kadinipun Bapak Sumarno Sabrayat namun Bapak Ibu awis saking kiranging seserapan andhaping pawiyatan sarta kiranging seserapan tinggal para sastra duwit dosa nggih kula matur wonten kasabedan sekalian budaya kami coba ingkang menika kula pun andhaping samudra kangsana ngemuti dinten menika dinten Jumat kegansangan pilih menawi sampun boten wonten sanesipun ingkang kadengka kepareng ingkang kacekapan kangsana matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun.
Saribit dikabrin saking kampung RT Tunggal RW Tunggal Ngati Piro Mudo Ngaji Ati Coro dapuripun putra temanten ringgih Nur Dwi Cahyanti kasapun tokepun Jasun Deri Setianto ing siang mriku setunggal bapak sawiji sampun mampah lumatus kanthi ujungir samrikala luka menika ing sami kagem dongkap pari purna kanthi menika nyuwunipun dumateng ibu putra mantan kalih Ibu Siswanti Ibu Sukriyati peparangon jengkaraken putra saembet kajeng menawa wonten sangat jering bagian saperlu tangkep asto jahat asto montapaken putulipun satu para warga jengkai putra manten serimbet saking Posilenggo Abdino Kaliongan Lampai